Ayo, ayo, siap goyang. Teki, bisa kamu mundur sedikit? Oh iya, boleh. Kenapa? Cantiknya kelewatan. Isin aku. Mulai. Tak apa tuh bed dua isin. Biasanya isin mulai gumbal. Sing marake wara-warane pentrol. Orang tahu gumbal aku kan selama ini kok beras ngono malane kok. Tumben dua isin. Nah corong Gunung Kidul ketungkep. Iya, ketongkap. Ya. Suara suling bukan yang suara kondor. Balik ngolan opo setia. Sani. Ini halal. Nah, pertanyaannya, iya. Kapan aku bisa menghalalkan kamu? Ah, isin aku. Dua isin. Wong. Reka-reka. Eleng, eleng, eleng. Kasete nyisik, nyicil barang. Kue meneng obahe, walem asin semburu ira ini jebule. Yo. Mas, peralatan. Balas. Balas. Dira, apa kok nganggo ali-ali cap apa kuwi mau yo alah ora masuk blas nggih Bu nggih nah terus ke Prasojo
gong nek kira-kira anu saiki Pak Tono Gombalono. Aku ngombali Pak Warsono. Iya no. Ya aku wedi Mas. Ora apa-apa. Engko nek sekali gombal mesti setengah juta meneh. Masa? Iya. Tenan. Lah sing apik nek gombali lho ya. Iya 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 iya. Pak Tono digombal. Nek perlu gombale sing letek. Kok sing letek lho. Pak Pak Wardono, Pak Wardono tahu enggak bedanya kipas angin sama Pak Wardono? Apa? Panas. Lah piye to? Karepku yo aja nganggo ati ngono. Lah piye? Lah kan ngrayu. Perasaane kok Pak Wardono tahu enggak bedanya kipas angin sama Pak Wardono? Apa coba? Enggak tahu. Kalau kipas angin itu nganginin, tapi kalau Pak Wardono ngangenin. Iya. Ibu, iya. Ibu, ma. Iya. Bu, ibu. Bu, tolong ambil parut langsung parutin ke perak. Aku diparani. Maksudku kan orang nganggo hati lah, aku nganggo perasaan kok. Aku dadi ibu ya tetep tak parut kok. Ayo. Kowe ngerayu aku, ngerayu lah, bales. Aku kan bales. Bales lah. Wegah. Apa lagunipun tambah nopo? Tambah gayeng pastinya. Tambah nopo, Bapak? Apa, ayo. Pamer bojo sudah, sampun. Iya. Oh, setia tuhun, Jin. Iya, siap. Oh ya tambah dong, tambah. Lihat nih. Pripun nih, tolong disoteng. Loh, Mas. Inilah hati iki yo ngene iki. Laki-laki sejati. Wes. Dadi surat enggak perlu banyak bicara. Kowe mengke kor sak dodolan kipas to mengke padahal. Lah iya dodolan kipas, Mas. Kipas sama tos. Kata Bapak juta. Kurang, Bu, buat ngerayu saya. Kurang katanya. Tuh, arep ditambahi Mas iki wes. Jelas iki wes. Mungso kok padake. Jelas aret paket iki metu kabeh. Katanya biar nyamain sama Bapak, Bu. Tuh, biar sama kayak Bapak. Bu. Apa? Tahu artinya enggak, Bu? Ah, 5000 gak. Arta gombali. Iya, ayo balik. Matur nuwun ya, Ibu ya. Terima kasih. Ya Allah, moga-moga dadi pendonga aku, Mas. Berkah nok ya. Amin. Ya. Digongke nok. Hamba pilih getuk apa pilih tapi jangan sok jangan mepet ya gandeng duit seko bapak wis kok cekel kudu dipinangkani setia tuhun ya. Iki nek ngangge bawa ketek wedale mboten nyandak. Pripun? Bawa di dipalarke Mas. Oh, dipalarke. Oh nggih. Wah, nyandak wektune ya. Oke, siap ya. Oke, menika bawa setia tuhun. Bu, matur sembah nuwun, Bu. Arek ngerayu wae karepku mah. Golek bahan wis ora nemu. Gari triplek tok karo bataku bahan. Ayo dibawani Mas. Iya, bawani monggo. Ayo njaluk palaran. Aku to. Ya iya to. Wis nampa dhuwit kono e. Lah ning lak kerja sama. Siap. Nggih, nyuwun berkah Bapak Dono. Pamintaku. Wah. Dansa.
guna aku. Keparat yen cedhatan sang mati ora kuasa iki sito ase jabutnya malah dibelesek ke diokrek-okrek kok ngapa gini bang? Diuncep terus? Jare urung tau pacaran kok ngerti gon gue ora balen-balenan ayo selak subuh iya aku kang setyo satu Bapak Wardono tentu pun matur sembah nuwun sinom sampun ngabiyarsa kalajengaken langgam setya tumu.
srahino, pang pang wo srahino, srengenge ne muncul, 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 sunar sumambura, pang pang wo srahino, pang pang wo srahino, srengenge ne Bye.
Oh,
waras. Waras. Wes mencapai target 1 juta. Lagi. Ki bocah iki nek cekel iki kok. Ngloga lagi, loga lagi nyawane ora pedul. Lagi. Wes waras. Sudah. Buat semua YouTuber ya, buat keluarga besar Cerah Foto, Mas Gihono juga. Ya. Yang tadi nyuwun pangapunten di Tepon Tenggo, keluarga Mas Joko Cikarang juga, keluarga besar Chandra Pesona. Ya. Ditunggu semuanya. Nah. Katon lebih ani merah.
kita ingkang kepingin sembahan nggih ngawontenaken bonggong bunga boten kados to panjenengan bapa gunat kaliyan ibu Jalan.
Bapak patangnya Siti Batara Sukyur kuat kawe. Ono Satyo Bagus arep Bagus sapa kok. Kok Satyo ning raja bumrakot sang. Kok pitakonmu gak piye koyo wong Jawa. Sak durunge aku ngawa pitakonmu gage sapa ingkang dadi kang kamu sapa. Soko ngendi marang kon durung gawe takon karaku yo aku tambah api mani tambah api mani kok bagus ono parang suarane ono trapingake becik kake bayo e mantakon wes kok padha kamu entuk baco trae entuk baco aran sopo sing kok mati kali wonten